Sang patih sigra anata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak kumregut solahe binarung krapyak watangan gate kumelar ngebai sorae gumuro
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem warahayu, mugi tansah kajiwa kasarira tumantuk dumateng panjenengan lan kula. Mliginipun ingkang hambengku kadhi pepunden kula Bapak Sunar ugi Ibu Soini Gutah kula wangsa. Nuwun kalawan kunjuk dumateng sagunging para pangemban-pangembating praja satriyane Nagahari. Inggih minangka dados pandam-pandam kala dasih inggih tansah pikatupak hormatan nuwun kunjuk dumateng sagunging para alim, para ulama bapak ibu aja, para kiai lan para santri ingkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyu ning ilahi tansah kala pundi-pundi sedaya patuwaipun merunggan kunjuk dumateng sagunging para punden sepuh wadi sepuh ingkang sampun puna ing pamamartan lumebah ing pitutuning tansah kala pundi-pundi sedaya dawuh-dawuhipun merunggan kunjuk dumateng punden kula ingkang hampeng kugatipun punden kula Bapak Sunar Gutra kula wangsa ingkang tansah kala pundi-pundi. Ugi para kadang kepapan wonten tata padukuhan karang kademangan ngindeng sawu ponorogo ingkang tansah kala pundi-pundi sedaya. Kadang masyarakat tokoh agama ingkang tansah kala beteni ngaturaken lujeng dalu wilujeng pinanggih lumantar saking kadang-kadang YMS musik kemanggilan selipur dumateng panjenengan sedaya anamung saderengipun lumantar kanca-kanca selipur boten wonten pangandikan ingkang maratitis kajawi namung njukan rasul kita dumateng Rasul dalem Allah Subhanahu wa taala ing sampun parima pinten pin rahmat nikmat tunggal rejengan senggo kula telih sami saged kempel manunggal kanthi manunggaling karsa manunggaling rasa wilujeng widata niri sambi kala awis saking berkah pangetunipun Gusti Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Shalawat wa salam tetep kunjuk junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tansah berdat tutunan tatanan buat kula lan panjenengan sedaya senggo kula lan panjenengan saged nderek sok tindak lampaipun mangajab benjing wonten dinten yaumul kiamah mugi pikantos sahabat pitulunganipun amin ya rabbal alamin. Sagunging para punden persepuh ingkang mapan wonten tatah padukuhan karang kademangan indeng sawu ponorogo ing ari kalenggan dalu punika panjenengan punden kula Bapak Sunar Gutra kula wangsa mangke nimbali lumantar saking kadang-kadang YMS campur sari tayub anggenipun lata syukuran wujud syukuripun wonten Gusti Maha Kawasa. Ugi ajat lan yanipun pepunden kula Bapak Sunar Gutra warga hamba wae ingkang putra kakalih utawi ngawontenaken hambal warsa atmat janipun ingkang putra kalih mangke sauntawis setunggal tahun kepengker tepanten sarimbit ingkang sampun nampi wujuding payuning judu mila ing ari kalenggan dalu menika panjenengan pepunden kula Bapak Sunar gelar tasyukuran ambawa ingkang putra paring asmana Mas Bagus Yoga kalian Mas Ayu Noviatul Faisal hambung berkasa pangitun tansah kalasun mugi-mugi tepanten sarimbit nggih lumban wonten madyaning bebayan agung mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala tansah membangun rumah tangga bahagia rumah tangga sakinah mawaddah warahmah tundhanipun bahagia mulya mugi teman teman sarimbit mangke lumban wonten madyaning bebayan agung sasampunipun teman sarimbit nampi wujuding wakene judu keluarga kami Bapak Sunar mangke sak sampunipun glata syukur dulu mereka tansah manggih wujuding mahyuning katentreman tentrem wonten donya ngantos sing ndelahan mangke berkasa pangestu ingkang tansah kawula suwun mangke saking kadang-kadang JMS campur sari tayub
nganti kadang-kadang widuati mbela makaten sagunging para kadang perpundhen sekecak nang bisa pelenggahan tos pundi mangke widanipun para kadang-kadang saking YMS Campur Sari Tayub.